Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki, kirek ora tunggal. Aman-aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau ae, Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus nginget-nginget kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah ya itu panjenengan niki lho. Pak Dron niki termasuk Dimas Diamput. Oh, ora diamput. Diancuk. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Bocah kok jager-jager ngapa mau gandeng. Bocah kok jager-jager tinggo kalah-kalahan. Tak idone ra iki. Omongan koyo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Egabe yo pas 100 dino. ayo nyanyi ya. Nembang, Lah, iki apa? nembang. Iki sini lagu-lagu. Oh, ah. Oke. Oh, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe. Aku wis tuwek rasa. Iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki, kirek ora tunggal. Aman-aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau ae, Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba yo jek mangkel nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pacar pertama iki loro. Terus suwe-suwe terus gak. Modelmu. Bocah sing karo cah SMP kok omongane menjurut. Bawa-bawa salam kenal, Mas. Dia bikin. Ya. Nah, tadi. Ayo bisa. Oh, belok baran. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak manemi sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok, sing tenanan wae. Mana apa wani ngragati aku? Omahe ra duwe. Aja nyek saiki. Napa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan nyampe jero Banjarjo. Banjarjo dituku sok Januari panen kethek. Ra ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbak iki. Apa? Jangan ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngoten. kaya pendopone arep ngambruk. Kae omah ramah tamah. Anak angin kolor gitu. Anak Sopan omah. Mae sopan. Omahku to kamar mandi kok tekan omah yang modal weneh. Yayi bangkon wong akeh. Yayi garwane Wong pun akeh iki lho. kakak. Aku tidak terima lho kalau anak kan. Iki wis ganteng kok. Kan, maksudnya ojo temen-temen mun sak sore ning jero kopi. Dhewe menteran. Menteran. Bar mangan supe. Pan. Sing wedok ora masak terus menteran. Yayi bangkon kakang lagi. Injek kacang, Mas. Yo kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelah. Oh,
ora iso. Jadi saya mau kang ya. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus Pak. Dek mengu ngidul blakone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hop ngene ya. Puter-puter. Main apa? Mana? Aku Mas. Kelo, jaluk pangku kelo. Alah. Dade. Gak ngono. Alamat dipisui mamo meneh. Apa? Apa? Kancaku e. Nah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok dasmu. Lah iki komorate karo sapa? Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenane nyalonke DPR. Bener iki pasang sak bone. Nyanyi. Injih Kang Mas. Tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mau nggih abape ambil ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marang tamu. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho. Kelae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketinggalan Kang Mas iki bensin kalau pun sudah jadi suami. Ngomongnya larang ceblok ki mbak ya. Ngomong. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepat. Paku ini sedelo ae ngono. Ngono dipangku ra gelem meneng malah ngene ngene. Lah kire. Akhirnya aku yo keri. Nyanyi. Iki ngapa? Ngeget beti kancane. Iki lho. Kowe kan dadak liyane kono. Apa? Pak Bupati kelompok lunas dan langsung. Yo, yo, Bang, abahe wis lunas, niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iku kowe lho kok iso. kene wis. Apa? Tapi tidak BRI langsung disetorne. Normal. Nah, nyanyi. Kene lagi. Wanine karo tasili. Tresnaku marang sliramu. Tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung. Pecah dodo utahe lu kira sedumuk bau senyari bom. Kok iso sedumuk babuk iki piye kok? Kudu sedumuk babuk. Sedumuk Babuk. Batuk. ayo kuwi nek bakuke ayo nek bakuke yo. Rumangsamu nek bau iku kasar. Boten. Biyen ki nek majalah Joko Lodak. Leres. Yojo. Nek sing diarani kucung ki cah lanang, cilik nang kene ana kucune bau kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iki nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bawe tak kei kuncung lho, Pak. Ya tak itu. Ora oleh ya. Kene aja jane dikelabak. Lupa pisan kena piye. Muni. Isa muni ta. Iki lho, piye muni piye? Piye ta? Kowe kalau muni piye? Iki lho. Lupa pisan kena malah gak ketok serem. Kene lagi. Ngomong ndak enak. Engko diubah digodhog bae maneh. Kenyil-kenyil.
Pancen dicilang. Rayu kaya telo. Lupa pisan kenapi Mbak Niken, sampean gandeng saka kono jajal datangan gandeng saka kono. Mlaku wong loro jajal. Nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Oh, temen. Temen, seneng nek bojomu telek untuk dino dikeruk. Apa sing aku bojoku? Hah? Sing ngakoni bojoku sapa? Etrok. Oh, ngono to. Lelane aku ndek bojo sampean kok ora anakku gendruwo. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene Taman Keputren, Makam